balas tuh bro. Betul kini pri. Lainnya kono di usir bucu. Kini bayo. Ganggu ya kak turun bae bucumu. Aku dikongkon metu karo bucuku. Duh, sakaremu wis. Wis mbah, buang mbah. Lo tak buka no. Oke, cus. Kilo delok. Wow, mempesona. Yo wes, dan. Yo, cus. Yo. Kenapa, Beb? Wes banter iki. Panas, Beb. Mbak. Mbak, lapo sampean iki? Oh, kilo pri kerokan. Walah, Mbak, lapo Mbak wedok iki? Masuk angin. Sepedaan raker karuan iki kok sampean iki. Bojomu kok lu kancan ono. Sakne. Aku ki wis suwe, Mbak, bisa ranjang ono seminggu. Lapo iki? Ya ono masalah, Mbak. Walah. Oh, paling yo masalah duit. Iya apa ora, Mbak? Aku wis kate pegatan, Mbak. Tidak semudah itu, Feguso. Lah. Oh, sing ngono Mbakmu. Lah aku wis ora kuat aku. Men gegeran terus ae aku. Wis umumi wong rumah tangga yo ngono ki. Tidak nombai ini gitu, sing selalu setia, satu hati sampai mati. Yo mbak, lagi samen yo iso, aku yonggo dan besinta ke. Asli ini gak cinta aku ke karo sinta ibu. Apa iso? Yo mergo rabi sinta ibu, iso merubah aku luwe HP, mono. Tapi yonggo mana mbak? Lah sarani sampean piye, Mbak? Yo lek aku sih yo pertahanno. Terus planner rezeki. Yo Mbak. Iku jadi boros-boros ni. Yes, koyo ibaratnya pepatah li. Becik ketitik, ora ketorong. Artinya apa, Mbak? Masih ada titik, yang penting dibagi roto. Nah, iku. Ngono, Mbak, yo. Yo. Yo aku ki yo asli ni yo tak rap bagi roto mbak. Ya sampai aku kerja dadi kuli bangunan, golek watu, dadi mantri. Iku pun yo demi Sinta, demi jabang bayiku. Aku ku sayang banget karo areke. Opo ane contone lek awakmu sayang nang Sinta. Lah contone lah dadi jabang bayi ki mangko. Oh iya. Bener yo. Yo lek iso pertahano rumah tanggamu iku pri. Nggih, Mbak. Sing enak, Pak. Wis halus iki. Sing sabar. Lho, Mbah. Kok dereng ilang? Ah, Mbahmu njak kerokan bengi-bengi masuk angin, Bu. Mbah. Senap tengku. Perjalanan wau lek.
ngode piye? Ora tenanan iki. Kesel aku. Nah, ngode apa ngesel? Kesel tenanan, ayo wis. Ayo, ayo. Ayo opo iki? Lah, ndak istirahat, Pak. Ayo. Berjalan. Mas. Aku mau wis ngrungokni omong-omongane sampean karo Mbah. Aku yang nyadok sepuro. Aku memahami aku salah. Aku gak ngerti lek ternyata ngolek duit iku angel. Ya padha-padha Dek, aku barang pun ya ngono ya berusaha seline nang sampean iku supaya iso menafkahi lahir batin tenanan sebagai seorang suami iku ya tak lakoni, cuman mungkin aku nggoleku salah. Aku ya padha ana salahe ndek sampean. Lek aku ana kleruku sebagai wong lanang ya aku ya njuk sepuro nang sampean. Wis minum susu adik sampean? Susu apa, Mas? Ya digawe iku lho. Ndek kandungane sampean. Malam digawe kula guna, Mas. Mas duwe poti ombe susu bareng. Kak popo wis tak gawe gerak tak ge nyapu ngono-ngono ki lho wis mending gerak. Ya kedepane iki kan awake tanggungane nyelot akeh. Mari ngono yo gedhekne anak bareng-bareng dadi nis pira-pira olehku ki sampe trimo ya Dik ya. Iya Mas. Mesti tak ewangi dulu kok. Ya! Loh, telah apa itu? Bomba. Ora enak digendeng-gendeng ngono. Ini bukan zamannya lagi. Loh. Wis lanjut. Ngantuk aku, Mas. Aduh, aku juga ngantuk. Ayo, wis. Turun di sini. Ayo. Mas bangunin. Kamera, roll, action. Ketno, Mas. Mas. Iku pun ya demi Sinta, ya demi si jabang bayi ini. Iku mangkok. Kat. Jabang bayiku. Ayo, roll action.